monggo. Kadami doati larasati menika kapetang wonten 17 kepareng daya-daya lumengser saking sasana Palenggan. Ngaturaken libur satawis sarupi langen beksan gambir sawit. Katur saya neng koro lenggah pro tamu, wilujeng siang, wilujeng hamir sani. Oh,
maratipun doyo krawi tani papat sak limane janji neng saiki masih
Bojone Seko Jago Yen Mendo Tak Sili sepatunya copot sesan rasa nganggu sepatu raro gupak kabel nah. Aku harus linting kato ijane pergi buang juga-juga nek mar nek merangsang rosilku wuuuh ono lo dek wong bergairah rosikil ono lo wongi ya nene mas wongi ya nene nang kene iya iya ji ya cek iya ora itu masuk le Sekar pisang nyaman Nenem desa Tengkir aja Nenek orang hilang Gane pada lara joget ini malah gojek lah gitu nah, iya iya mergo seneng roh becek aku mau jadi ini kecek nah iya ini cilik lah kecek jek kurang mas sis ribet seliramu lah iya seneng toh nah, aku ke yogurt iya. Seneng nyawang cok iya mas ayam ya mas ayam deh iya.